wa bihi nasta'in walhamdulillahi rabbil alamin. Saking puji katuri Allah pangeran ingram kabeh kang sentiasa kumariadati kumulata tingkang mulai dunia dan ana luput sami dinuman baksa darah tingkang loyadi kasih kita kaum pulang kena saking keranipun kang kasih sabu kadir jalan ingkang bangsa kang linga bunyung bakti bari yang sukmani saking perwali iman saja pira-pira saking perwali kang agung-agung regesedaya ingkang papat kabeh kalawan ingkang sampun kinaridon dening widi saking wali Allah duking zaman di kamang kerai tsunami dan saking kitab Khulasatul Mumpakir karena amri cerita nilai Sayyidul Qadir Jalani lawan nyatakan bering kemuliaan ya dalam jamban nikah nanging saking prawali klan prang-prang jero kitab iku cerita ingkang mempan kang jagat saking lakutan yukti lan aja amirakan mariapati dan angkro bagel marington bahkan sunat tutur sakit caritanipun Abdul Qadir Jalan nege kang drape putra Abu Soleh Abu Soleh pan kaputra dening Musa periku kasiwi dening andaku sika andaku dikanang kasiwi dilewat Abdullah nangge punika panukan kuno dening Yahya kaciwi dening waka Muhammad kasuno dening Daud ingkang wata Daud kaputra dening Musa kakasih dasa putra dening Musa juan ikarake mapan iku kaputra dening Abdullah Mahadi iku nangekan sunu dening asa iku pan kaputra
dening wastamali ikutan kaputra dening Sayyidina Baginali iku panengka putra dening Abi Thalib mangka radhiyallahu anhum Wadaya purawanipun kinupin sineput ing caritain nalikanipun Syabul Qadir Jailan putra kiripun saking bibi Saija Prantadi Mangkang wajah sawiji musadib ingkang kakardi Abu Pardo Wadrani asaleh alangge soleh iku kasunuk dening watasapi jalyangan dikang Abul Fadl nyaritakan insun ingkang enulan kang warna lan kang putra Syabdul Qadir Jilani Dulzair saking rena ila sadal mengejratu nabi patang asal itu dasar warsa lana santang pun langkung enangge panggonan ipun dodina datang desa jalan mapan ingapang mananipun uruning jasa tabristen winasanan desa jalani iku ingaran lawan jinarita lawan winasanan desa kopingil igarana juga kalawan kalasawane Syabdul Qadir iku marbitani wata jalan sebabipun kangnya ingkang kasih pun wata jalan iku namulane kakasih jalani aliban saksine lawan jinaritakan malik Syekh Abdul Qadir Jailan nalika diagrasan sing Ramadan dinten tenduk sumalawinun datang sasi Rabiul Akhir isa dalam hijratun Nabi gang salatu sawida layanan sanongal duk sumanang kong mula Syabdul Qadir pasangan dan semua rasa angucap sawiji musadib wata abi Abdullah mangkaning pamuse ana insun guguru Syekh Abdul Qadir ing perangkaraning Islam ing mangka catur kang warna lawan kang sifat satu desa Abdul Qadir Jilani
patingkang dedeg pasagi lawan kang pasarinan jambar batu cecek aman sangkarya patun sangat ingkang sawaranengin angling punung jore tali tandaning wang luhur lan luhur ingkang derajat serta anone ilmu ning yawang widi talapagat bagunta lawan sinaritakan kembali kang siwin sabdo qadir jariwan purwan sedan mengkapai ngaburaja kang sepung lawan abdul gopar kang ketiga Abdul Jabar kaping catur ingkang kasisa kaping lima ingkang wasta Ibrahim kaping enam Nabi Muhammad maka namanya Muhyiddin Abdul Qadir katalain watane kang putra Muhammad wonten dening kang sunung kang wanita wasanunggal kacapi kang cerita Sunda Tenuru wonten ing putra wanita nanging pinanggia geni kinguni dosa kalawan Abdul Qadir jariwan andara benih sadare kang taruna jujur kesyap tulung mangkana balika telah putra Abdullah sami kang bangsa inaserang campur Abdullah Jabah Ahmad wonten dening kang putra Abdul Qadir agak Dewi Fatimah kaputan yang sapuan kang dados trai perjalanan kang duwene lagu ingkang mahaluhur lan bali andra bene kalamat kang agung kelawan kang indah-indah mangkara paling Muhyiddin Abdul Qadir dabe bibir semuanya agang kajai saputra yang sabdullah bakat kinarita kegeng kinarita di mangtaning ketemu ia desa jalan tengah tening keterangan kalaning jauh mangka kamu sumadaya sabya ada udan ing yang widi nangil mangka sangka paling kau mencapi kesadaran wet maning air sabjada daudan kabe mangka aisyah gumpu anjenang ngilang dan turun sarwana napoin kesma sasam kuning adalah puai sama kang ucap he pangeran apa ingkang loyasi
panciratan toya ricacana tenteblangka kenandangkan injau ngandarakan pindah upamrintil tarsaking muntah mangkana pemerintahan suka manira sigaman tuping wes masami halayak semar kemarga halayak sama